Biasa Pak Minto ngampel malam hari ini benar-benar istimewa. Ya, biasa di luar. Ya toh Mas TB. Ah, luar biasa. Ngampel luar biasa. Tenan. Ya lagi iki enek dagelan dandan ning jagungan. Pah. Jagung tok. Tenan Mas. Ya sepenting iso silaturahmi. Silaturahmi seger waras, silat itu sambung, rohim itu kasih sayang, nyambung pas seduluran karo warga desa Ngampel. Lah, ngampel dusune ana 11. Betul. Wah, tenan. Ana sing ngemplak pati bajulan. Heeh. Nek krasa penak mara ning dadapan. Oh, iki parian lah. Tarian Mas. Wah, jan. Guyub rukun Nggih. kompak boten kados desa Ngampel, nyatane ngantenaken bersih desa ora gemen-gemen Pak Minto. Heeh. 3 hari sekaligus. Tenan. Malam yang pertama wayang kulit. Besok siang masih ada jalan sehat. Bengine jenek solawatan. Terus sesuk eneh acara bongkar-bongkar terop. Ya iya. Rumput diacarana Mas ya. Acara ini Wah. rencana nganggo upacara barang kok. Wah, Neng niki kene cetha Mas, pripun Pak? budaya agama tetep dikemas. Loh, Budaya agama negara manunggal dadi setunggal, tritunggal. Heeh Mas, napa meneh Kang Ngasta dados kepala desa Ngampel. Wah, Pak Kolak. Wih dulure Pak Dawet, Pak Cilok barang. Pak Kolak niku wah, lurah ndi to ora ngerti kecamatan Papar kuwi karo Pak Lurah Kolak kuwi ndingkluk. Botoe lurah kuwi lurah Ngampel kene iki Mas, tenan kuwi. Weh kondang ya Pak Kondang Kolak. sugih ora umum. Heeh. Apa meneh Pak Camat iki rawuh. Iya, Wah, isin to dadi Pak Camat. kok iso? Lah Pak Kolak nanggap dagelan karo wayange camate malah durung tau belas lho. Ah, ora enek kegiatan, ora enek acara. Lah nek ning desa kan enek bersih desa. Lah apa tumon enek bersih kecamatan. Bisa kenal sekcam lho ora. Ya ora, wae matur nuwun karo Pak Kolak, hebat to. Hebat, matur sembah nuwun Pak Kolak. Pak Kolak wis pirsa ta piyayine? Ya wis sabet jagong ning gone daleme Pak Dayan, Baru Naji. Pak Runaji. Sing endi Pak Kolak? Lho jare wis sapet Jare wis jago. apal, kenal, titikane gampang, pokoke ning jero mangkok kuwi Pak Kolak. Iku koyo panganan kowe. Sing ndi? Piyayine sing ndi? Anu pokoke brengosen nang aku. Sing aku ndi? ana gambare Pak Kolak. Angger rupane abang kuwi ya Pak Kolak. Ora apa? jempol Loh, kok mubeng. sampean Pak Kolak. Aku gembos. Dudu Pak Kolak Duh. iki. Oh, niku lho ingkang lenggah damel anu masker. Nggih Pak, sampean ya nggih. Wah, Wah, hebat. Sampean tambah wireng kok, Pak. ngawur. Rumangsamu apa kowe Pak- kuning wong kowe iki Pak malah Kolak, klawu. ketok ireng mergo mboten kesorotan lampu, nggih Ora to? lho, aku nyawang dagelan loro lho. Mas Yuda sikile Putih Pak mrenyen. kula wong Lha ku lho. perawatan kok. Andi ku ireng sikile nek jalune. Melaku ning kene ngidai telek aku ora ngerti ya. Mulane kondang. Andik TB kan andik telek ta janine. Telek bebek nek niku. Wong kok iso. Aku nek karo Pak Kolak rapate akrab, Mas. Lah kerapmu karo sapa? Putrane Pak Kolak, Mas Aldo sing dadi carik. Loh, sing ngasta carik kan Mas Aldo. Lah aku nek karo Mas Aldo iku ora tau basa-basa. Langsung tak takoni, "Ning ndi, Rek?" Ya nganggo emas to. Nek nganggo Mas kuwi kurang Paling ora ki sungkan karo jabatane peh kenal akrabe terus mbok jangkar. kuwi jenenge nek gawe Pak Mas kuwi kurang akrab, kurang besti. Lah nek akrab Langsung celuk, "Rek, ning ndi, Rek?" ora nganggo emas. Orang karo kami tua ya ngono. Piye? Aku nek nyeluk Pak Kasun, Pak kami tua ora tau. Lah piye? Langsung wo. Saking akrabe. Saking akrabe. Umpamane aku dadi carik, awakmu dadi kami tua ketemu. Aku kami tua, Aku carik. tak takoni ya. Heeh. Rek, Apa wae? arep ning ndi, Rek? Arep delok wayang wae. Numpak apa, Rek? Numpak sepeda motor wae. Motor apa, Rek? Suzuki wae. Lho kok Sing Suzuki tengen wae? ra ono to, Mas. Kok Suzuki wae sih? Suzuki wae karo. Sing tengen ra mbak gowo to. Jajal pamane genti kowe, pamane genti kowe. Ah. Wae. Apa, Rek? Arep nanti wae. Alah arep nonton wayang, Rek. Numpak apa wae? Numpak motor, Rek. Motor apa wae? Suzuki, Rek. Gak enak susu sapi ya karo susu kiri. Anu pakai Mas Aldo karo kami tua ora usah ketemu, Mas. Nyapa? Ndak ngomong Suzuki wae karo Suzuki, Rek.
Cengengesan. Mas Aldo itu sosok generasi muda. Betul. Calon pemimpin bangsa masa depan. Lah, Awake dhewe itu harus hormat, kudu paling ora ngurmati karo jabatane. Lah ngoten nggih Pak Minto Nggih, nggih. Kowe kudune seneng ditimbali masyarakat kene guyub rukun ngene iki bangga. ya bangga Mas, cuma ya piye ya. Aku saking kangenku rasowane ngene ngampel kene Mas. Iya. Wah, alhamdulillah masyarakatnya guyub rukun. Ini adalah pertanda Pak Minto. Pertanda apa? Bahwa budaya di Indonesia itu ternyata tidak akan pernah kita jumpai di negara lain, khususnya acara bersih desa. Berarti Nek cara diumpamakne wong Jawa itu sebetulnya luwih agung, luwih kuncoro, lebih hebat daripada wong manca utawa wong luar negeri. kuwi nek secara budaya kula mengakui. Ya. Masalahnya budaya Jawa niku budaya ingkang adiluhung utawa budaya ingkang endah. Tapi nek babakan ilmu, babakan kepinteran, babakan pembangunan teknologi luar negeri luwih maju. Luwih maju. Tinimbang wong Jawa. Sik to, Pak. Sampeyan iki wong Jawa kok malah ngewangi luar negeri. Terbukti kok. Terbukti napane? Terbukti pembangunane Ah. luwih maju kono. Terus? Cara penggarapane proyek-proyek luwih maju kono. Teknologi luwih Wong- maju. Jawa apa kurang maju, Mas? Loh, kowe ora ngerti wong luar negeri kowe marai. Kowe Ya. ngerti wong sing pertama kali mendarat ning bulan. Kuwi wong ndi? Wong luar negeri jenenge Neil Armstrong. Wah, kuwi dirungokne. Ngokno kupingmu. Mulane Wong sing dadi- pertama kali mendarat ning bulan kuwi wong luar negeri jenenge Mulane Neil maca dadi dagane Armstrong. sregep maca ben ngerti pengetahuan. Ora paham kok kowe. Neil Armstrong iki ambune ngene iki, Mas yo. Ora enak ya, Pak. Iki wong sing pertama kali ning bulan. jenenge Neil Armstrong. Enak ora, Pak? Anjing abakmu lho. Armstrong. Kowe tas mangan apa kowe? Kowe mangan Ora batang telu. Neil Armstrong ora enak, Pak yo. Apa pokoknya kadal. Wong sing pertama kali mendarat ning bulan, Neil Armstrong wong luar negeri. lah oke lak ora ngerti to. Nyapa? Neil Armstrong kuwi mendarat ning bulan kene, kuwi karo wong ngampel. Karo sapa? Selamat. Kok iso karo Slamet? Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Selamat iki kami tua ngemplak. Kowe takon ora takon selamat kowe ora percaya kowe. Kok Maksudnya selamat ki ora selamat jeneng wong tapi selamat ngono lho kok iso. selamat iki bahasa Indonesia ora tau ning bulan ngeyel. Lah takon kami tua selamat lho ora percaya. Ngawur kowe kok iso. Lah luar negeri saiki ya hebat nyatane. Hebat apa? Lah wong luar negeri saiki ya ngirim tulisan karo gambar wis gak cukup berminggu-minggu berbulan-bulan. 2 menit teko. Gawe apa? Lewat SMS short message service, lewat Instagram, lewat WhatsApp, ngirim tulisan karo gambar 2 menit teko, Mas. Halah gambar karo tulisane wong luar negeri umuk. Lah apa? Wong ngampel ora trimo nang gambar karo tulisan. Lah terus Ngirim barang iki tanpa mara ning omah. lewat apa? Santet. Pengen wetengmu tak sandet tak isi radio, tak setel palapa ben bosok bingung kowe. Ngirim barang tanpa Mara ning omah, lewat apa mau? santet. Aku pesen loro ae. Gawe apa? Nyantet mara tuamu lho. Ora nesu piye mbok entayoke. Lho lek kenyataan Lah wong saiki wong luar negeri kowe ora tau ndelok televisi, ora tau maca surat kabar. nyapa? Penemuan terbaru ilmu kedokteran. Apa? Gawe anake dengan ilmu kedokteran sing jenenge cloning. Cloning iki apa? Cloning iki gawe anak. Oh, wong luar negeri gawe anak lewat Cloning wong ngampel, Mas. Gawe anak ra perlu lewat cloning. lewat apa? Kelonan. Lah, Mesti Gila lambine ora tau di. Sampe percaya terang? Heeh. Iya. Ora tau Iya. iki lho. Gila lambine ora tau di sekolahane ya iki. Mbok nek cilik melok PAUD, nek cilik melok TPA, ngene iki Loh, akhire terus. tenan kene ra percaya. Ayo, bojomu 3 dina kek Ayo, aku. ayo. Karep mbok cloning tak tapuk pisan engko. Cengengesan. Ora percaya. Lho iki sing teranyar iki malah iki sing menggemparkan donya iki. Apa? Wong Jepang Nyapa? nemokne kereta cepat. Nyapa? Saking cepete ya. 50 kutha ditempuh mung sak jam. Kereta Cepat saking cepete 50 kutha ditempuh mung sak jam. Cepet banget iki. 50 kutha sak jam iki wong luar negeri bangga. Lho, ya iya ta. Wong Jawa ora trimo 50 kutha, Mas. 1000 lho diliwati mung 5 menit. Sapa? Didi Kempot. Kok iso lho? 1000 kutha wis tak liwati. 5 menit bar mesti Didi Kempot.
53 sak jam kok umuk kowe. Ngapa aku tekan gigi kempot barang. Tapi gak aku tetep milih luar aku. Aku dalam loh. Wis kadung luar tetep milih luar. Dalam niku malah luwih larang kok. Kowe ngerti pra bapak-bapak mas-mase termasuk Pak Kades jajaran perangkat desa bengi iki ora mung pengen mirsani wayang. Lah ndelok apa? Tapi ya pengen nyawang sinden. Sinden ketok ayu mergo didukung saka kebayak karo jarik. Nah, kuwi. Kebayak karo jarik manggone ning jaba, manggone ning luar, regane larang. 1 yuta tekan 2 yuta, manggone ning jaba le. Jarik karo kebayak manggone ning Luar ning jaba, regane 1 yuta tekan 2 yuta. saiki njajal. Jerone jarik karo kebayak iki nyangen 2 yuta. Nek gak ditapuk cangkemmu kowe. Tetep menang sing dalam. Oh, jadi menang dalam negeri karo luar negeri. Saiki Ini larang-larang masa ngene iki. Lho iki nek iki larang. Wah iki tol Mas ketok murah Mas. Anu barangnya second kata itu. Cengengesan iki larang kabeh. Larang sak kabeh. pabrik wae. Lah mulane awake dhewe ning kene iku nulat karo Pak Kolak. Pak Kolak menjabat kepala desa 2 periode. Hebat Rakyate adil makmur sejahtera. Lah kenapa kok Pak Kolak iso njabat 2 periode dadi kepala desa sebabe apa? Sebab Pak Kolak ditresnani karo wargane, Pak Kolak pinter, Pak Kolak pandai, ilmune hebat. Udah ngakno kupingmu. Mergo yo Pak Kolak ki amanah. Lah, Iso ngomong karo wargane. Leres. Sabar, Betul. cerdas, Betul. pengertian. nah, Intine mergo Pak Kolak iki wonge pinter. Pinter. Iya, no. Piantune pinter, cerdas. iya, Dadi wong urip kanggone sampean sing penting pinter. wong loro iki falsafahe menyesatkan. Loh, Sampean iki iku piye, dalang, sampean iku termasuk dagelan pondok, nek menehi pitutur kanggo wong akeh, kuwi sing migunani. Ya ki wis bener. Lah to, Mas. migunani ya mergo Wong pinter urip ki kuwi, sing penting Mas. Pinter, aja lumuh ngangsu kaweruh, aja Nah. sungkan golek pengalaman, gantungkan cita-citamu setinggi langit, tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. Nah, lek wis Ki kaya mengkono falsafah dadine iki wong pinter. Pinter, Dadi wong urip kuwi sing penting pinter. kuwi falsafahe wong pekok. Lho pinter kok pekok piye to kowe Lho iki? tenan, Lah kudune wong urip nek kanggoku wong urip ki sing penting ora pinter, tapi sugih. lah kok iso lho. Kowe pinter sundha langit nek melarat, sapa sing arep ngajeni kowe? Pak Kolak kuwi nyalon kepala desa nek ngandalne pinter ora ndek duit sing ngarep nyoblos sapa? Iya. Tuntutlah ilmu sampai Sampai negeri Cina. lah nek kowe ning Cina ora ndek duit arep numpak apa kowe rono? Lah nyapa tekan sampean. Cina bareng. Ngomong apa sampean mau? Pinter. Aja mbok seneni to Wong urip dalange. sing penting Pinter. Awake panas lho. tak urus sik kuwi. Aja mbok seneni. Ben tak jelasne nek kemampuane Pak Minto karo aku iki kaya bumi karo langit. Ya. Bumine sapa, langite sapa? Bumine Pak Minto, Langite Bu Srini. Jalengan ngomong wong urip sing penting Pinter. sampean mayang nggawa yoga sinden krawitan wayang teko teng Ampel mriki tujuane golek apa? Jawab, Yo golek duit ning lantaran iki pinter ndalang. tujuane golek napa? Golek duit ning pinter ndalang. Duit to, pertama kan golek duit to, pengen sugih to. Lah nek sampean pengen sugih, nyapa kok sampean teko kene? Jare nek pinter mbok ning omah ngisi TTS. Bibi aja mbok seneni ben awake panas lho kok. Lho aku. Sampean ki lurah lho. Wah. Aku juru kunci, mosok lurah dituturi juru kunci. Dadi juru kunci tak. Aku juru kunci, pakis rejo-rejo tangan ya aku. Iki lurahku. Mosok ning gone ngampel lurah dituturi juru kunci lagi bengi iki lho Mas. Ngomong apa sampean? Sabar. Ya ngene lho ngeten Pak Minto, kula bantu. Kula bantu Pak Minto. Wis ngene. Masalahe wong iku nek duwe ilmu, duwe kepinteran, akhirnya dengan kepinterane kanggo nyambut gawe, Nah. nyambut gawe entuk rezeki, Nggih, golek duit. sithik dikelompokne, akhirnya dadi sugih. Ngenteni pirang puluh tahun. Sik aku tak teko saiki. Napa? Sampeyan tekan kene iki golek apa? Loh, aku golek sugih, Pak. Tujuanku wong urip sugih kok. Saiki lek awakmu tekan kene golek sugih, golek duit kowe tanpa pinter ndagel sapa sing arep mbayari? Loh, Ayo. sing bayari ya wong sugih. Olehmu duit ning kene krana pinter lekmu ndagel. Lah, kok dikelompokne sithik-sithik Nah, akhirnya dadi kowe lek ra sugih. tekan kene pinter ndagel ora diundang tekene ora oleh duit. Loh, iku kan tujuan mergawe nek tujuan urip kula sugih, Pak.
Aku ning kene mong dikon halah-halah dikei buku PPKN bahasa Inggris, emoh golekku duit tok. Oh, nyatu wong ngeyel kok. Aku wong sugih nyapa? Nyuwun sewu. Sampean gak ngaku wong sugih. Tatit niku kelas piro? Tatit Kelas Kelas piro, 1 Mas? SMP. Sangune pinten? 5.000. Dalang kondang iki nyangoni anake 5.000. Prinsip ekonomi ngajari wong bocah ki aja diujo. Halah padune cetil nek prinsip brang. Mas. Kuwi umum ya Mas ya. Kuwi wis lumrah nek nyangoni anak SMP, SD 5.000, 10.000 wis cukup. Kuwi jenenge awake dhewe ku mergawe kanggo kamulyane Tekono, anak Tatit, karo nanti, Tatit. bojo. Tit, Iki lho Tatit lho. Tet. Sangune piro jajal? Tekoni. Tatit bro, 50.000 sedina. 50.000 tanggapan puluhan yuta 50.000. Halah Pak sampean opera isin karo Kowe iki guruku. arep ngajari bubrah apa arep ngajari bocah apik? Sampean kuwi mergawe rina wengi gawe anak karo bojo. Lah karo anak kuwi nyangoni ku sampean sampean tuwek ora diurusi anake sampean bosok sampean kuwi. Mergane ora dadi ya Be ya. Ora gemati karo anak. Tapi kan umum sewajarnya nek 10.000 iki Kuwi jenenge wong sing kurang mampu, kurang sugih beda karo wong sugih. Lah, Lah sampean piro sampean? anakmu Kelas 3 SD, Pak. Heeh. Sekolah sangune 2 yuta. Kudu entek rantek tapuk cangkeme, Pak. oh alah lele omah ngontrak le sombong. Sogunmu kalau rong lunas. Sit ya krek. Sogun rupane. Selamat. Buset, Pak. Aku sit. Sogune rupane ijo atek-atek. Sogunmu kalau le. Bae Mas sogunku gak lunas aja aku ora sombong, Mas. 8 tahun ra ganti uli. Lah nyapa lho kuwi? Tinggalane wong tuwa ya ben to. Diserah potel. Tanggapan nang tubal kan numpak sogun atek-atek. Sampeyan sama Mas, bintang tamu. Bintang tamu numpak koyo ngene ane jane ngopo. Ning nasi sogun kula gur lunas, Pak. Heeh. Kula mboten sombong, Mas. Ngapa? Aku ning omah iki nek kemu berkumur, kuwi paling gak gawe banyu aqua. Wah. Kemu Gawe aqua, Mas. raup Fanta no. dan Oh, Adus seprit. Cawi kuwi gale-ale, Pak. Dadi pirang-pirang dina aku direbung semut gawe atel kabeh. Wong Tapi edan. tapi bojoku seneng. kok iso seneng. Anu Mas kok lewegi to, Pak. Wong edan iki. Yendeng iki. Sampai Pak jajalo Pak, jajalo Pak. Pisan ya Pak. Sampean kok dalah terus ngene. Sang saya dalu. Lah nyapa kok ngono? Aku direbung semut. Ora lho, sing perlu ada segi penggenahan kok. Klarifikasi. Heeh. Kok bojomu iso ngrasakne kok legi iki piye kuwi ceritane? Lah, Pak, sampean ki ora tau dadi nom. Marai Pak mintoi monoton. Nah, Dek anggere wis nang dhuwur ya nang dhuwur terus monoton. monoton ora ono perkembangane. Nah, niku lho Pak. Sekali-sekali sampean ningali HP ek hamster Tau apa bisa kepala. Marai sing lara kok. ben pengalaman. Niku lho Pak. Mane awake dhewe ning kene mung iso ndedonga Mas. Betul. Kanggo warga desa ngampel. Nempel yang patut diacungi jempol yang luar biasa dan hebat adalah pemuda Karang Taruna Tunas Harapan. Tepuk tangan untuk Karang Taruna. Wah, luar biasa. Kompak Mas. Ora kompak piye Mas, kelambi langsung tuku anyar. Kaos anyar. Kaos anyar. Hebat. Jan, aku sing paling gumun nih karo siji. Sapa? Bojone Bayan. Lah ngopo? Alah endele ra umum, Pak. Ning kono ku njaluk aku pokoke foto lho ya karo Yuda. HP-ne padahal mito, Pak. Ngono suwengke. Lah masalah dandan ket sore nek ra foto ya eman-eman wae. Wah, Luar biasa apa meneh UMKM. Ya nek umpama foto karo Mas Yuda ki sik ana apike, mergo wajahe ya nyenengke. Semunar lah Pak. Semunar ketok resik. Mawan cahya ra ngangge blangkon ya ketok le merbawani. Merbawani. Ning nek ngantek foto karo awakmu ki iman-iman. Eman-eman wis ndase ki lato-lato. Lah iya. awe ra ngerti Mas aku elek ning kene bojo kuwi dadi kembang. Umum aku foto karo Mas Andi ki tenan tekan omah tak kene mburitan. Napa? Kene kandang sapi. Lho. Sampean kok ngenyek aku rumah sana Bojone niki nang Loh. omah dadi kembang amben ya. kembang desa, kembang amben iso. Lah iya kembang desa. Kembang desa, Pak. Wih, Tenan nek kalih bubayan iku ya
50-50 lah. Wah, imbang karo bebayan. Bojoku wingi tak pasang begel. Oh, kawat gigi. Kawat gigi. Heeh. Tapi BPJS. Oh, BPJS sing murah. Heeh, kawate rondo kandel, Mas. Heeh. Jadi orang itu disikati selama 1 bulan. Heeh. Lah kok saulan ra sikatane jenenge biji lombok, tomate nempel ning untu yo. Heeh. Saulan iso tukul, Mas. Dadi cangkem hawa-hawa lho. Iki jane cangkem apa pot aku lho. Biacon gulune kono kok iso. Ki sinambi kalane nganggur. Nggih, kene nembang. Dicepaki Ah, karo kene. dicepaki Mbak Lilis karo Mbak Punjung diaturi jumeneng sik. Nah, ya pokoke 1 Ya. 2 3 4 iki aja Pak iki, Pak. Wah, iki wis. Mbak Lucy? Wah. Lho, Mbak Lucy bintang tamu saka Ponorogo lho. Halah ning kene bintang tamu ning Ponorogo dodol marimas. Kok iso, Mbak? Angger bengi no. Mari Mas. Mari Mas. Kira mlaku no salah sing nyeluk. Enek calanang liwat. Ya, sweet. Pira kuwi? Swidak mawon, Mas. Menek parek esuk ponsel. Apa ponsel? Pon selangkung mawon. Penurunan harga. Malah penurunan harga. Ki lho enek Mbak Punjung karo Mbak Lilis ki lho. Nah, Senengane iki. Cak Radin iki. Bolok ludruk lha iku areke. Wah, wilujeng dalu, Mbak. Mbak iki yang Punjung sing ndi, Mbak? Mbak Punjung sing iki. Yo iki lho. Mbak. Saya wong dhek iki tas karo aku lho sewengi iki. Kok ya wis lali. Ah. Aku iku pancen lali, ning rasane sik urung lali. Tresnaku karo kowe iku ibarate tresnaku iku tak ibarate Tricinta yang sehidup semati, labuh Trisno Samboyo Putra. Sabaya Pati, Jaranan Sabaya kok. Pati, Sabaya Putra jaranan nglentak ndasmu iki. Lho aku. Jung, Dalem. sampean kok sayang karo Mas Andi lho. Istimewane ning opo? Niki Sirah gundul kok istimewa lho. Oh. Istimewane ganti sirah gundul. tapi kala wingi sampun kula tumbasne penumbuh rambut sakjane kala wingi pun tukul. Wah, nu kono Kok cukurne to, Mas? kono penumbuh rambut mbek sing padet gitu kono cair, Pak. Lah terus? Gitu kono cair kangge turu kan miring. Klebu ning kuping. Lah kok iso kupingku dawa rambutnya betul-betul lho. Aku nek kali Mbak iki, Pak. Wah, Heeh. niki kan anu Pak mantan kula. Hmm. Iki nek ketemu coba nadanya. Ketemu dengan seorang cewek itu harus beda Mas Ya, TB. ya. Coba Ah. dige. Biar saya merayu sama Mbak Lilis. Mbak Lilis gimana kabarnya? Alhamdulillah baik Mas Semakin Yudo. lama wajahmu semakin merona, kelihatan cantik sekali. Kamu juga semakin ganteng. Hidupku tanpa dirimu hampa bagaikan sayur Ya Mbak tanpa Lilis garam. ngomong rayu Mas Yudo iso mergo pancen wajah ya bagus ganteng bagus, sumunar. Mbak. Sumunar. Nek Punjung arep ngerayu Andi ki Ya, bunjine Punjung. kondi Dalem. dirayu apane? Ora usah meri karo tangga teparo. Ora. Walaupun aku elek tapi kowe mulya timbang tangga teparo sing lanang ganteng sing wedok ayu tapi silihane mekar wakeh. Mas, Tak dingek lho Mas. Awake Dingek dhewe lho ora tau ngiling-ngiling. Mas. Dikira Jangan Netra gitu tamu dong. boleh. G-nya coba di mana G. Ngomong jalukmu piye? Ah, apa iki? Tak turutane, tak usahane. Aku ra masalah yen kon berjuang dhewe. Sing penting kowe bahagia ending. Mas, aku dingin, Mas. Sarangnya ya Mas Yudo. Sarang ya. Makasih. Kamu Ya ta, ya ta. Mesra dong, ini gini Ya, mesra. romantis sekali. Masuk angin mesti. Terima kasih. Ras, Sangat ngono perhatian. kuwi, Kowe ora ringkeh men. Bocah nek penyakiten. Aku urung dikernoki lho, Mas mau. Ndang rayu-rayu jajal lagu romantis. Alamate anak soleh iku papa. Iki lho apa kok iso rayu dengan lagu dengan kata-kata. Dene ku sekali religi. religi terus yo papan nggawa empan iki Yo, sing suasananya mesra. romantis. Sing romantis koyo yo lagu Titanic barang ngono kae lho terus Nah. aku ngene aku terus mau peluk komburi. Wah, mau aku, Mbak. lho, Mas. Kunjung ngene kowe meluk saka ngguri kaya lagu Tetanus lho. Titanic. Panik Mas. Anu lagunya G Mas G. G deh. Iki balekno duduk nek ngono Rayu kok lagu apa? Lah apa iso kowe? pelukan komburi ngono lho. G sayang G. Kurangku
Apa Kurang wae. jajal to kowe ngomong masalah sepele Laku ojo bareng. digawe dawa. Kurang gede. Cilik berarti. Cilik berarti. Cilik nekmu kapok cilik bojomu ra seneng. Lokur Nek cilik. Mas Yuda lho, Aku masih lho. bundel gede. Ya, Jempolan yo, jempolane ya, jempolane jempolane. ye, jempolane ye. Yo pikiran res. Sing jelas iki aku ndak melu-melu iki ada Rasa benang. melu-melu Pak sampean. Ndak melu-melu Wis, aku. nek pancen kowe golek sing gedhi sepurane aku ra iso nuruti. Nek kowe golek sing gedhi milio Pak Minto. Astagfirullahaladzim. Mas yo cilik, penting lincah. Hah, masuk cilik tapi solai iso solah bawah, solah dhuwur. Apik Apa iki? Sing tak maksud kurang gede ki kesabaranmu lho. Aku sabar diajeng. Wingi aku diserempet sepeda motor aku ra misuh ora nesu-nesu. Sabar berarti kowe. Ora aku semaput kok Mas. Walah. Dadi aku yo ora iso piye-piye. Semaput Sayang. Tapi aku nggak suka aku. Nyapa? Brengosmu sama jenggotmu kurang tebel. Mosok jenggot sampeyan kurang tebel. Kurang tebel. Iki lho, pas nggon jenggot iki memang ora patek tebel, Mbak, tapi nggon kene iki lho, iki lho. Iki kene iki kuat lho, Mbak, iki lho, telan iki lho. Lho, sampean ora percaya. Apa? Cawi osik to matane. Sayang, aku mosok kurang ganteng tuh sayang. Kurang. Lah terus aku mbak kon piye? Brengosnya tambah. Oh, di makeup, Jeng. sampean makeup. Kok sampean seneng enek brengos iki jane apa ada perbedaan? Ada no Pak. Rasane lek ndek enek brengose? Kalau nggak ada brengosnya itu blunus gitu loh. Kalau ada brengose? Keri-keri gimana ngono loh. Ayo, aku Modele brengos. kaya diambung lele. Ya, Aku tapi nek gawe brengos ganteng ya. di makeover, sampean di makeover. Ah, Pak, aku dadi ganteng Pak. Duduk kene Mas, duduk kene. Duduk kene. Oh. Gila. Oke. Aku kok kerimbat ya, aku kerimbat Oh, ya. kerimbat ya Mas. Apa kerimbat? Sing dhuwur dikrim, sing isor dimbat. Ya. Aku kerimbat Didik ya. Sik. Oh, di make up. Iki lho, Mbak. Iki lagi les temu iki lho. Ah, kena dipacaki bojone. Ana. Ben ketok gagah mibawani ngono lho kowe iki. Tapi yo Gandeng. tak raupane dhisik Heeh. to. Biasane lho. Kaya joro Isune keton. basah. Wong kok iso rupa ora Bejo lho kowe. bejano. Diraupi karo Bojo Gemati, gemati. bojo gemati Unjung. kaya ngene iki lho. untung kowe kena diraupi cara kowe ndak duwe ndas ngono piye lek ngraupi. Nah, lah dalah. Yo, Mas Ramen to, Mas. Yo gatin. Lah dalah. Heeh. Oral. Do, Raine diwek-weki jane saka kertas lho. anu do mongo. Nyapa? Kayak didilat tenan. Kantor pengadilan bukanya jam piro? Terus esuk 7:30. Arep pegatan tau. Karo wong lanang kok sembok sing halus. Ngono kuwi saking sayange. Delok kotor lho, wajahmu kotor iki lho, kotor to. Oh iya sepurane Oh, to. biasane nang omah yo tak Didandani, Mbak. facial, Dandani lho. Tapi aku ganteng ya. Ganteng lho. Mas. Ganteng-ganteng wis to Tenan? manut to. Tenan, sumpah suwer. Mbek Mas Aldo ganteng ndi engko? Ono sampeyan ah. Wah, cari ya apa? Ya rek ganteng aku. Ganteng kowe. Dandani alise lho, Mbak. Brengose kandeli. Lah bagus ya ampun. Wah. Lah. Ambune apa iki? Apik tenan. Diam. Mesem sithik, mesem. Lah, Ndik. Andi, Lha, Pak. Ngentut. Memang kerewet aku dandani lho, Pak, sampeyan. sik to, iki kok mambuntut kowe ngentut ya. Aku nang kene mambuntut kowe ngentut mesti iki. Jangkrik dalang ngentut dhewe darane kancane. Semenjak to. Dalang kok ngentutan iki yo. masa ta? Ya wis, aku kok tinggalin tut ora apa-apa. Ya wis. Ambune kok kaya nggonmu. Rong selesai ya. Oh iya, Mas. Lah jaremu mau nek cawe ngangge ale-ale. Mosok mambu sih. Kuwi jobone jerone ya ora. Oh, lah Wis cakep ya, Ndek ya. udah cakep. Ini beringat jenggotnya. Oh nyapa melok ya. Wah, adi kayak blason, kayak ganteng manut lho. to, manut. Nah, yo. Ya Allah, ale kaya Romai rayap to. Rambutnya ki yo ben ketok lek duwe rambut barang ngono lho, Mas. Ngene. Aku ra dirambut rapopo. Kok timbangnya kudanan blobor kok. Sapi. Duduk sik. Sama aja dhuwur-dhuwur aku enggak teko.
Kok iso malah kaya anggur cap jenggot. Sampeyan minum Pak gua ngetang-ngetang. Sing doyan sapa kaya ngono? Kula doyan nak kareh merem. Oh, kowe iki sembarang doyan. Lampune dipateni ya, Njuk. Ngene aku wis ganteng. Wes. Nek ngene Bah, iki bagus kok malih deh ya Aku wis kaya anu ya ikatan cinta Mas Al ya. Iya Mas Al, Kaya Mas Aldebaran. almarhum kowe. Wis. Wes, ganteng, kuwi lho, Mas. apik kuwi. Piye, Pak? Alamate anak soleh. Ora, Pak? Jeng bayi. Ah, Mary kalah Ngono ganteng. lho kok doyan bojomu kuwi mau mangan kayamu kaya ngono. Pak Minto, kalah ganteng dandan ngono. Ora, kuwi wis bagus, style memang ngono kuwi. Ayo ganteng Pak ya. Ndang iki. Kunjung iki. Sayang, Dalem sayang. karena aku sekarang sudah ganteng. Syaratnya aja diambung lho. Aja diambung. Ya apa? Kelet iku. Anu coba lagu minta lagunya Apa? G. Apale gitu. Aku rada liya rapal. Gusti ini naksir aku guyu-guyu. Mbok dilat to piye? Pengen ngidoni kuwi lho kok iso. Nanging apa walasan aku Terok-terok Mas. kowe sayang sik kok. Kuwi lho. Heh. Karo wong akeh isin. Mas. Isin. Sampeyan etok-etok nyayang aku tapi aku gelem lho. Ngono. Tak mah. Mau Tak ki mah. gelem aku gelem. Sopo edan ki jambung wedok emoh. Mumpung aku ganteng lho to. Aku ini tanggane desa kuwi pelatih senam. Senam apa lho? Yo sing Enak bik ya? kepala Pundak lutut kaki kepala pundak lutut kaki ke kaki lutut kaki kepala pundak kepala ke kaki pundak kaki ke lutut ke kaki kepala kepala kene lho kepalaku loro. oh sitoke cadangan ya Cadangan. Anu sayang, aku hiburan gaya lagu nemen ya. oh nemen Nggih. nemen dengan berduet dengan istri saya. Iya. Betul. Oke. Ini tadi ada permintaan dari Karang Taruna pemuda Ngemplang. Tunas Harapan. Nggih. Nah, iki juga pundutan sing sangka Pari Kediri. Mas Gawer, Mas Tulkiem uga ngersake tembang nemen. Nyapa Mas? Iki nyapa? Ono demite. Endi lho Mas demit ki? Apa? Demit Demit ki. apa? Pak, ini jenengan mboten anu to, Pak? Dibancai to napa panggunge? Lah ngopo ta? Iki wis komplit lho, iki ora enak apa-apa kene iki aman. Nek pengen ngerti demit kuwi delok saka kaca niku ketok. Niki lho kaca, Pak. Kuwi Terus kocone. kocone terus Dak delok to Mas. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. kita omongi. Demite piye Mas Kowe rupane? kaget. Kaget. Kowe nyawang raimu dhewe goblok. Raiku dadi ngene iki. Ya, Kok tambah ganteng to dia? Makane. ganteng kok wedi. Ayo. Malah Emang wis pecicilan. bapacai lho bojomu. Arep diperkosa mah. Yo, tembangnya Diaturke, diaturke. Nemen sangka pemuda. Tunas Harapan. Malah diratakne. Oke. Spesial untuk warga mana Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng Kiminto Darsono wonten ing sasana pakeliran kang lagi ngayahi jejibahan. Kula kawula alit pagu badhe nyuwun gending lelagon. Gending menika kagem sedaya pandemen penggemar New Sekar Gadung Indonesia pimpinan Bapak Lurah Minto Darsono. Tembangipun Sri Tanjung niki mengke bagiane Mbak Lucy. Podang kuning ki bagiane Mbak Bunjung karo Mbak Lilis. Madiun Ngawi ki pun bagiane Mbak Hani karo Mbak Luki. Salam sederek kula kang wonten Pati Bos Radin. Lan Sekar Gadung Indonesia semakin jos makaten coretan kula bilih lepat nyuwun pangapunten saking kula
Kawulalit Pagu Pak Muidi, Pak Sudarno Tempe ya. Ya kaya ngapa Mas Yuda, Mas Sandi pundutane podang kuning kaya ngapa. Sinten kang ngaturke, Pak? Ya tetep Mbak Kunjung karo Mbak Lilis. Wis di Saking pundi wae, Pak? Pamit to? Saking Pagu. Oh, nggih, saking Pagu nggih. Heeh. Langsung nggih, Pak. Langsung wae. Digarap kaya biasane. Heeh. Yuk. Sekar Gadung dengan gaya akustik reggae. Asik sih. Hai. Podang kuning saking Pak Mudi kagem Sumbadaya kanca kades sak kecamatan Papar ugi khusus Bapak Camat. Gleyang tak sawang ning cok ning lapang. Takkan jalan jaring dek soko katon saruing oce dheweke ngalet ning cokan. Alungan. Lucy Brahman katuran jumeneng kali Mas Yuda kali Mas Sandi. Monggo lho Mbak Lucy. Lah sapet jagong kalih kanca-kanca. Jagongan apa to Di wis yaene. Angger yaene mesti. Wis kewengan iki. Ya mene kok kudu nguyuh ae lho iki. Jam 1 arep nyampur.
Wis umur. Jagongan apa? Aku disusul gendak aku iki mau. Rasa-rasa. Layak kowe bungae disusul gendakmu. Masamu piye kowe ora ngerti anakku karo iki? Sing ndi? Iki. Karo iki? Metu ndas trowelu dhisik dhewe. Wong kok anak-anak trowelu. Kowe iki ya ngono kuwi, lek amor karo sing luwih enom-enom. Karo sing tuwa wis lali apa nek iki? Heeh. Lho wong ya mripat sehat. Kaya kesempatan kowe. Arep dikaya ngapa iki ya Mbak Yumu. Paling ora ya kowe ngurmati peh enek sing nom-nom terus Normal manuk manyar susuwe dawa. Nah, malah ngece-ngece Mbak Lucy malah dipeleti ngene. Entuk sing anyar lari sing tuwa kuwi lumrah to, Mbak. Bener no, ting dindi jenenge mbok nom karo mbok tuwa iku tetep sayang karo sing mbok nom. Nah, mbok tuwa nasibe kaya sampean ngene iki. Ning ngerti ya wong lanang-lanang kuwi berjuange ya mesti karo mbok tuwa. Waplok ngono ae wis. Takon Mbah Lurah ora percaya. Angel nek dikandani kok. Lho, bojo kuwi nggawa rejeki dhewe-dhewe. Kok iso? Sok-sok karo bojo sing tuwa, rezekine kurang apik, rabine dilelah rezekine meningkat. Lah pengen sugih blegedu. Loh, ya semakin banyak dibalik keberhasilan seorang suami. Pasti Terdapat seorang dorongan seorang istri. Lah nek pengen suamine berhasil, kowe golek dorongan istri sing akeh. Ben cepet banter, dadi kudu duwe bojo sing akeh. Kuwi ra apa-apa. Kuwi ajarane Loh, ajarane Pak Minto. Ada ya siji rantai-rantai kok ya. siji dengkul rasane. Iki lah sowan pepunden sing luar biasa kan hebat, mau. Mbak. Kanca-kanca perakat wis ngempet kerjutan kat mau. Kowe iki digawane dompet kandel-kandel ning Oh ya diaturi anu. Lah ya diaturi munggah. Pak Kades ora munggah ya Kowe iman-iman. mosok ora geton ora kenalan karo Mbah Kades. Ya geton. Ora pengen pirsa Mbah Kades kaya Ya ngapa? pengen pirsa. Gendaan menusul lho. Dinyang 9.000 gelem. Tawi aku dibayar 5.000. Alah nyapa to aku bawa 5.000 ki nyapa? Mbok menawa Mbak Lucy kadang-kadang sak Kecamatan Papar ingkang dipun suwi saking Ngampel kepareng minggah dateng panggung. Diaturi Monggo. Mbak Lucy. Pak Wo mau Pak Slamet, Pak Wo Slamet ana, Pak Bayan kita hasil lenggah. Tinggo jimat. Lah iya kok nyahene oleh bobot jimat kaya Mosok saka wong Pak Wo pentir. duwanten bagus-bagus saiki wis wah, kok iso ilang kabehnya apa jane Pak? Bapak Lurah. Perangkat. Bapak Lurah, monggo Katuran minggah wonten Nggih. pepanggungan Pak Kades sareng-sareng kalian Mbak Lucy kalih Dipun kula. nek mboten keparan dipun wakili Pak Bayan wonten pundi? Pak Bayan. Kau rumah mau ning ndi karo kesra mau. ya. Lumayane aku mau munggah panggung ndi karo Ben ada dokumentasi sing saka Ngampel. Perwakilan Pak Seluruh Slamet perangkat nggih wonten mboten pundi? napa-napa. Pak Kades Ilang. monggo diaturi minggah wonten pepanggungan kanca-kanca Monggo. perangkat. Monggo Tutup. Pak. Diabadikan Wis sayang. komentar video dan foto. Mas Carik, Mas minggah wonten pepanggungan. Monggo. Monggo Pak Kades, nesui para kanca Pak Kades. Dipun sikarane ayo bangun negarane ono ya kemauan Pak. Wilujeng Pak, sehat seger waras. Monggo Alhamdulillah. Bapak Lurah. Pak Kades. Piyai kok ya. Piyai ki lek Nggih, Nggih, nggih. Tampil Pak. beraura. Karismane jumeneng ning panggunge wis ketol. Mboten san Anu, nembang lawan pangandikan. Nggih, mbok menawa paring jawuh Nggih. titip-titip napa ngaten. Ini Pak. Nyawer ini jelas ta. Mbak Lurah ki nyapet to Mbak Lurah ki ora sadi ngono wis mudeng dhewe. Mudeng dhewe Mbak Lurah. Ora sopan nyapet to. Seniman ke pantangan lek nyuwun saweran Walah. ora patut. Ora ya toh? patut, saru. Ora patut meneh. Nek Pak Lurah ra nyawer. Ngapunten Mbak Lurah. Kowe iku termasuk sing senior. Piye? Apa ra iso ngendika sing apik? Awake dhewe diundang ning kene iku wis alhamdulillah. Matur Apa nuwun. sing kurang amplopmu? Ora. Kok ngomong ora. luwih saru nek ora disaweri. Lah terus piye? Nggih Pak Kades nggih. Nggih. Ya duwe Pak. Ah, Kowe alah. iki lho malah nemen. Jane Loh. ora enek sae.
Ngapunten lho Mbah Lurah. Wis, Dipun susah simpen iki. napa barang-barang sing berharga. Wong niki mantan copet Pasar Tulungagung kok, Mbah. Mboten anu mboten belas to, Mbah. Mosok belas. Ya gemane nek sae le nggawa piye. Jerone yo gak enak apa-apa nih. Nah, Mbak, sampean rogoh atau Mas Tipi dirogoh? dirokok terus iki lho. nggih monggo paring dawuh Monggo, Bapak monggo. Kades. Kagem warga masyarakat Pak Kades. Alhamdulillah. Tasik penuh ngaten nggih. Nggih matur nuwun atas kerawuhan panjenengan sedaya khususnya tiyang warga Ngampel kalian desa sekitarnya. Alhamdulillah ini Mbak Lucy Brahman memang ya wedi kayak sapi Brahman. Lah ta. Pak. Wis mulai ki lho, Niki Mbak. pun boten Brahman tapi pun kebo. Oh ngaten nggih. Nyapa to, Bi? Nyapa to, Bi? Kula nggih Sepatune Pak ngaten Kades matur nuwun. Mbah Minto Nggih. niki. Tiang-tiang wau matur rewemen nyawang sindene. Ayu-ayu nggih to, Pak. Wis to. Nggih, Pak Kades nggih. Cuman sambate wau nggih ngoten garai pundi? pas usume cah sekolah dadose mboten patek duwe duit. Alah nggih, mboten napa-napa. Mboten saged nyawer terus wau ngoten. Pak Mboten Kades, napa-napa. sepatune jenengan reget kula lapi, Pak, eman-eman. Beno. Dompete gak nggowo. Ora nggo wis. Nek mboten usah dompet, sepatune damel kula nggih. Ya ta. Sing Mantan sing nukokne Pak Cari niku. enek jere. Nggih matur nuwun Mbak. Tembang napa Pak Kades? Request-e napa, Pak? Nggih. Kula Request permintaan pamundutan. nembang belas. Nggih. Pamundutan, Pak. Pundutanipun mawon napa? Nyuwun napa, Pak? Tembang napa, Pak? Sing halus Kersane Mbak napa Lucy rati kasar napa Nggih rada kasar mawon Mbak Lucy. Rada kasar Mbak Jeli. Tapi kula mboten ngerti judule, kula mboten Napa paham. napa belas. kados pundi? Kados pundi? Contone napa napa napa? Ya sing rada ndut-ndut ngoten. Oh, nyuwun sing rada ndut-ndut. Pak Kades sih senengane ya ndut-ndut. Mbak Lurah menane ndut-ndut. Pak Kades iki juragan tebu, Mbak. Oh, nggih. Wah, ngerti. Pantesan sampean pirsani to tebune dawane, Pak. Endi tebune? Sing ning gone sawah kono, Mas. Wah, akeh tebune. Mangga, napa Mangga Mbak Lucy. Apa iki sing rada ndut-ndut? Oh. Lah Sabtu malam Minggu arep nyapa? Iki ya. Niki Bapak Lurah duet kalih kula. Napa Kula mboten saged saged nyanyi. Jambu alas apa Sabtu malam Minggu niku dawe bojo kula niku wau? Lah ya kuwi. Kula mau rada pikun sebab sakniki. Tak cacak kuwi nggih. Nggih. Pun Pun manut jenengan mawon Mbak Lucy Oh, kalian. Nggih, monggo lali janjine napa lewung, monggo Mbak Lucy didadekke ya, heeh. Monggo manut wis sak Siap. sore. Ya, tak dadine. Kula tak tengandap mawon. Oh, Ngatur Pak Lurah nggih. Sikil kula kuweter. Nggih. nggih. Sekeca tengandap, Pak, mboten patek kesel. Sedaya gringinnya napa dos pundi betah dukun Nggih ijo? mboten tapi Oh. rada keder niki. Oh nggih keter. Nah, nggih. Sarapanipun nggih. telas Pak nggih Lurah. ngapunten. Nggih, Mbah Kades nggih. Jalan Matur sehat, suwun Pak sanget. Pak Kades, nggih sehat seger waras. Matur sembah nuwun, Pak Bener Kades. Kades, Pak Kades lali nyapa Pak Kades sih. Sepatune pun resik, Pak, kula lapi. Yuk, tidak. Biar sehat, biar sehat, biar semangat, biar panas. Adik goyang, adik goyang. Iki lo, iki lo, iki lo, iki lo. Entekno, entekno, enyomas, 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 enyomas. Uwer, uwer, jom. Ayo ulo iki, ulo iki. Ngelet, ngelet, Ayo. ngelet sik, ngelet, ngelet. Melet sik, melet sik. Celing. Yo, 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 yo. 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 Wih, menggoda. Wih, ngelet, ngelet. Iki lo, iki lo. Lilis karo Tika, yo bareng. Ayo tik, ayo tik. Aitik. Gebes tik. Dagelan kok golek hiburan.
Iki dagelane golek hiburan. Yo. Yo. Dadekne Mas Agus, Mbak Ani ya.
Inggih menika sampun rata wiwit saking witan ngantos dumugi kilen. Tembange sampun diaturke nganggo swara kur irama mares nandur ngunduh